Cuplikan Bagong melakukan ajaran sesat. Ucapin itu masih sakit ininya. Ya betul ya. Kok senang TikTok lho? Yo gak ngono. Fisik terus, Mas. Bae ana sing nantang iku kene siap. Yo Cagak tali katoke. yo Taruhan ah. bae yo Lu taruhan. sing menang oleh Yuyune. Lu alah. Bisa wis. Yo ayo. Kacang goblok. Udah petek dikandangi manuk ngene. Oh, Ndas aku sing cekel iku. Waduh. Kok ndas rek. Rasa didol iku paling nak pasar. Oh, hei. Lo ya Allah astagfirullah, kok tutuk kene lho. Kon ki opo sih ngincarmu iku labokmu iku kok iso sampe kene. Karo lho. Mau iku gak polo. Lah, cukup. arek jam saiki yo. Oh, dembakane. Sepeda motor. Anakku tak kon mlaku. Kok jarang ngene iku wis. Nah, benar. Iki bener-bener ngasal iki ngamen dhewe. Kok arek ngamuk baperan iku sale. Mangap HP. Iya. Ini kamu ngomong mesti cuma. Iya, mang lali lu ya. Sik ngapi lu. HP ku mah ya. Apa iya? Iyo. Arek ndi? Sopo jenenge Om Nandi? Arek soke. Mana cakep soke. Yo suka. Ora suka kon Sok kocok kemak apa jenenge? maki Iya, kemaka. Awak iki merinding kabeh. Iku mau temenan Bagong ta duduk yo. Mosok mendo-mendo. Bagong wis sak donya mek arek iku tok wis RT gak ono maneh. Asli sih kon yo. Wow, ngawur. Ngono sih. Wes. Wah ya. Lu. Oh, cari cilik mari sunat. Itu tetap sana. Ada Pak itu pasti. Mangkel. Golek wangsit. Pangsit, mi pangsit. Carine ono sejarah nang kene iku. Secara. Sopo sing nemokno oleh berlian. Lah iku Sholat 5 waktu dan banyak ngaji. Kamu Saya bales kon niku lapo ngene-ngene. Ayo. Apa kon ini? nggak usah sih. Iki Pak Riku sing norek tolong rek.